Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun amma ba'du. Dumateng para rawuh tamu undangan saha sedanten jamaah pengaosan ingkang tansah pinaringan rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ikhwan wal akhwat, bapak-bapak, ibu-ibu, ingkang mugi-mugi Allah tansah paling rahmat dumateng kula panjenengan sami lan boten kata lumpen dumateng Bapak Lurah Mulyono, Bapak Lurah Sepat ingkang kula hormati lan mugi-mugi Allah paring barokah saha paring kegiatan anggenipun mimpin Desa Sepat punika ingkang sampun paring sambutan wonten kegiatan pengaosan punika. Mugi-mugi Allah paring tansah kesehatan, yuswa ingkang panjang lan barokah. Bapak Ibu para jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang kaserat wonten judul pamflet ingkang sampun dipun sebar wonten grup-grup WA mbok menawi. Kanthi mendhet irah-irahan pengaosan wonten dalu punika kanthi judul Al-Istiqomah. Istiqomah. Bapak Ibu para jamaah, istiqomah punika miturut bahasa artosipun ajeg. Istiqomah niku maknanipun al-mudawamah. As-sabat, tetap ajeg. Lah ingkang badhe kita bahas inggih punika ajeg dateng perkawis punapa? Istiqomah dalam masalah hal apa? Sebab istiqomah punika enten kalih. Istiqomah wonten sainggilipun bebener. Istiqomah utawi ajeg wonten sainggilipun iman, Islam, ketaatan. Utawi saged istiqomah ajeg tetap wonten sainggilipun kemaksiatan. Niku nggih istiqomah. Masing-masing kalih makna punika nggadahi hasil piyambak-piyambak. Menawi tiyang istiqomah wonten sainggilipun bebener, kesainan, keimanan, istiqomah di atas kebenaran, dia akan mendapatkan barokah. Rizki yang berkah. Tetapi kalau istiqomah di atas kemaksiatan, dia pun juga akan mendapatkan rizki bahkan melimpah, tetapi istidrojan, panglulu. Ya. Nah, Bapak Ibu para jamaah yang dipun rahmati Allah, mulai yang bari kita bahas sasaran pembahasan kita injih punika babagan istiqomah di atas kebenaran. Bila tiyang punika an yasbutal insanu ala taatillahi ta'ala. Keistiqomahan seseorang ajegipun manungsa punika wonten sainggilipun bebener. Ajegipun tiyang wonten sainggilipun iman, Islam, ketaatan,
niku sing badhe kita bahas lan sasaran kula panjenengan sami sebab menawi tiyang punika sami saged istiqomah ajeg wonten sainggilipun kesaenan keimanan mengke insyaallah titik akhiripun husnul khotimah niku sing paling pokok. Bapak Ibu para jamaah, kalau wau maknanipun istiqomah inggih punika tiyang punika ajeg atau mudawamah wonten sainggilipun kesaenan di atas kebenaran utawi luzumu taatillahi taala tiyang punika ajeg tansah gegondelan tansah nindakaken ketaatan dumateng Allah terus ajeg nek salate ya ajeg niku naminipun contonipun istiqomah wonten salebetipun salat. Wah, mongke istiqomah yo njaga salate artosipun tiyang punika ajeg njaga salat. Wah, mongke istiqomah yo ngajine maksudipun inggih punika tiyang niku ajeg nggih ngaji. Rutin. Ya nek cara istilahipun rutin ngaten nggih. Ajeg tetep rutin. Wah, mongke istiqomah tenan yo. Napa Pak? Sedekahe ajeg sedekah. Ngaten. Niki contoh inggih punika ajeg istiqomah. Inggih punika tiyang punika luzumu taatillahi taala tiyang niku ajeg wonten sainggilipun ketaatan dumateng Allah. Nomor kali pundi dalilipun, Pak? Napa enten dalilipun to, Mas? Wonten. Wonten Al-Qur'an dipun perintah, wonten hadis ugi dipun perintah. Nomor sepindah inggih punika ingkang dipun perintah istiqomah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintah untuk istiqomah. Sekarang kita bayangkan. Nabi itu kurang apa? Rasul itu kurang apa? Tetapi meskipun demikian Allah masih memerintahkan agar beliau istiqomah. Seperti yang tercantum dalam surat Hud. Surat Hud ayat yang ke-112. Fastaqim kama umirta. Fastaqim Muhammad, fastaqim istiqomahlah. Kowe ajeko. Kama umirta kaya dene sing wis diperintahke Allah marang kowe. Istiqomahlah engkau ya Muhammad seperti apa yang telah diperintahkan Allah kepada kamu. Ya. Tidak seperti yang lainnya. Maka Nabi diperintah supaya beliau istiqomah ajeg wonten sainggilipun punapa ingkang sampun dipun perintahkan Allah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang diperintahkan apa? Kanjeng Nabi diperintahkan dakwah ajeg. Senajan Kanjeng Nabi punika kathah manggihi ujian. Ya. Tetap Kanjeng Nabi ajeg dakwah. Nah, awake dhewe penak Pak ngaji disuguh wedang. Ngaji enten seneke ya. Tapi Kanjeng Nabi nyampeaken kesaenan, nyampeaken Islam, nyampeaken tauhid, nyampeaken akidah ingkang leres, ngajak dumateng masyarakat dibalangi watu. Ya. Menawi kita maos kondisi umat-umat zaman rumiyin mboten sekedhik para rasul lan tiang-tiang ingkang ngajak dumateng masyarakat dumateng kesaenan terkadang manggihi inggih punika ujian ingkang awrat. Contoh wonten surat Yasin ayatipun 2 ngantos 17. Niki nyiraosaken kondisinipun para utusan-utusanipun Allah.
ingkang dipun utus dumateng negeri Antokia supados ngajak masyarakat ngibadah namung dumateng Allah. Ning ditolak dening masyarakatipun. Dipaido, ditolak. Akhiripun dipun perjaya, dipateni, Pak. Ya, zaman riyin punika ganas. Lajeng saking pinggir kutha gage-gage wajah min aqsal madinati rajulun yas'a. Datang dari ujung kota. Rajulun seorang laki-laki yas'a musri'an, dia bergegas menemui umatnya, kaumnya. Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Masyarakatku, ke padha ngeloni pilu utusan-utusan ki mau. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Ikutilah orang-orang yang ketika ngajak kalian tidak minta upah. Ketika dia berdakwah mboten nyuwun upah. Ndi bayarane? Mboten. Dan mereka mendapatkan petunjuk. Ikutilah mereka. Tapi akhirnya napa, Pak? Niku tiyang niku naminipun Habib An-Najjar. Penggautanipun, pendamelanipun, kebiasaanipun inggih punika serabutan. Sok tukang kayu, sok njahit, sok dipun kengkeni tiyang. Turun duwe penyakit. Penyakitipun apa? Lepra. Wis lara saking pinggir kutha gage-gage bedhakipun punapa to saking semangatipun supados masyarakatipun kala wau angsal hidayah diajak dielekke dipun emutaken ning akhiripun masyarakatipun nggih mboten iman. Niki contoh inggih punika istiqomah ajeg anggenipun dakwah. Walaupun dijelek-jelekan, walaupun dia diintimidasi, walaupun dicela, bahkan disiksa. Karena kisahnya orang ini adalah dia juga disiksa, dilempari batu, diinjak-injak sampai meninggal dunia. Mohon maaf, sampai kotorannya keluar. Tetapi kanthi sebab keistiqomahan wonten sainggilipun iman. Kalau wau napa hadiahipun? Allah paring kautaman ingkang ageng. Nalikanipun raga kalih nyawanipun badhe pisah. Malaikat dumugi. Qila dukhulil jannah ayat 26. Ora usah sedih. Ora usah khawatir kelo surga. Surga dipun ketinggalaken Allah. Dia melihat surga. Ya. Qila dukhulil jannah. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Duh, endah apike yo. Nek masyarakatku do ngerti. Niki kapan, Pak? Niki sak sampunipun raganipun pun pisah kalih nyawanipun. Ya. Sak sampunipun pisah niku Pak nalikanipun didak-idak disiksa niku sabaripun luar biasa. Mboten ngucapke sing elek dumateng umatipun. Tesih husnudzon dumateng umatipun. Pripun, Pak? Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ya Allah, mugi paduka paring pangapunten dumateng masyarakat kula niki ya Allah. Sinambi didak-idak, dibalangi watu, disiksa, mboten muni-muni, mboten misuh-misuh, nggih mboten ngurang-ngurang ngajaraken tiyang kula mboten, ananging sabar. Ngantos pripun? Sing diucapke Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ampunilah umatku karena mereka belum paham. Mereka belum tahu sampai seperti itu. Ini kisah seorang yang istiqomah di atas keimanan. Ya.
Sehingga ketika pisah antara jiwa dan raganya, rohnya berkata, nek jasadipun mungkin pun remuk, gitu. Jasadipun mungkin pun nek cara kita mungkin dimutilasi nama pripun, gitu. Tapi rohipun tesih gesang. Mila para ulama njelasaken tiyang punika nalikanipun tesih sugengipun paring nasihat dumateng umatipun, nalikanipun sampun tilar donya nggih paring nasihat kanthi lantaran ucapanipun rohipun kala wau. Sing ngertos sinten? Allah. Nggih. Tiang-tiang sing dinasihati niku mboten mudeng, mboten ngerti. Wah niku sing wicanten niku rohipun kok. Alamipun benten. Nah kok iso dikandhake Mas? Allah engkang nyiraosaken tentang Al-Qur'an. Ini nikmat dan rahmat bagi umat Islam. Ini rahmat dan nikmat untuk umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan. Siapa yang tahu ketika Fir'aun mau tenggelam ke laut, di dalam laut, ketika mau tenggelam dia mengucapkan amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Sekarang aku beriman kepada Nabi Tuhannya Musa Harun. Sinten sing krungu? Wong pasukane mboten selamat kok. Gitu? Engkang nyriyosaken Allah Subhanahu wa taala ndat ingkang mangertos kondisi makhlukipun wonten pundi papan kemawon termasuk mangertosi ucapanipun Musa. Dipun abadaken ten Al-Qur'an. Si asal faedah sinten? Umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasal dumateng ngajeng istiqomah. Dados para jamaah niku dalil istiqomah. Sepindah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun perintah. Tiyang sing paling taat. Tiyang ingkang paling ajrih dumateng Allah. Tiyang sing paling takwa. Ning tesih dipun perintah supados istiqomah. Fastaqim kama umirta. Muhammad, kowe istiqomah, kowe ajeko, kowe tetepo. Kaya dene sing diperintahke dening Allah. Dalil nomor kalih wonten surat Fusilat. Surat Fusilat. Perintah istiqomah ayatipun 6. Fusilat ayat 6. Niki kagem umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastaqimu ilaihi wastaghfiru wa wailul lil musyrikin. Allah paring mangandikan fastaqimu ilaihi wastaghfiru. Kowe padha istiqomah. Niki ingkang dipun perintah inggih punika umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kagem kula panjenengan sami ugi. Kanjeng Nabi dipun perintah, umatipun nggih dipun perintah. Supados istiqomah. Istiqomah tumuju dumateng Allah. Ilaihi. Istiqomah tumuju dumateng mergenipun Allah. Tumuju dumateng perintah-perintahipun Allah. Tumuju dumateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Tumuju dumateng dalanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki Pak. Kanjeng Nabi umatipun dipun perintah supados istiqomah. Dalil salajengipun wonten hadis. Hadis rawahu al-Imam Muslim. Ingkang sumberipun inggih punika sahabat Abi Amr utawi Abi Amrah Sufyan bin Abdillah radhiyallahu anhu qala. Abu Amrah Sufyan bin Abdillah nate tanglet dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis rawahu Muslim. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, kulli fil Islam qaulan la as'alu anhu ahadan ghairak.
Ya Rasulullah, do Rasulullah, mbok kersa panjenengan paring nasihat dumateng kula. Setunggalipun nasihat wonten Islam. Sak sampunipun kula angsal saking panjenengan, kula mboten badhe pados nasihat saking sanesipun. Sanatan diin. Nggih. Menika danien pun. Adzan rumiyin. Nggih lanjutkan habis adzan. Nah. Dalil salajengipun saking hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking sahabat Abi Amrah Sufyan bin Abdillah radhiyallahu anhu nate tanglet dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kulli fil Islam qaulan la as'alu anhu ahadan ghairak. Wahai Rasulullah, berilah aku suatu nasihat dalam Islam. Apabila aku telah mendapatkan darimu ya Rasulullah, aku tidak akan mencari dari yang lainnya. Nggak akan bertanya kepada orang lain, pun cukup panjenengan mawon. Gitu Pak? Niku nasihat sing paling saya saking sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asing Kanjeng Nabi jawab, napa nganti pun suwun dene sahabat kula wau. Qala kul amantu billah tsumastaqim. Kul kandakno, ucapno, amantu billah, aku beriman kepada Allah, raditu billahi robba, ya toh? Aku beriman kepada Allah, Allah yang menciptakan saya, Allah yang sesembahan saya, yang menguasai diri saya, Allah yang saya sembah satu-satunya sesembahan. Summastaqim, terus istiqomahlah, ajeko. Setelah engkau mengikrarkan aku beriman kepada Allah, istiqomahlah. Artinya jalankanlah ketaatan-ketaatan kepada Allah. Ini perintah dari Rasulullah SAW. Dalil berikutnya dalam sebuah hadis rawahu al-Imam Muslim juga yang bersumber dari sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Berkata sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qaribu wasaddidu, qaribu wasaddidu. Maknanya qaribu adalah yaitu berbuatlah yang tengah-tengah. Al-qasdu. Berbuatlah yang ekonomis, yang tengah-tengah. La ghuluwa fi wala taksiro, kamu jangan berlebihan, jangan meremehkan. Itu qaribu, al-qasdu. Wasaddidu artinya adalah istaqimu. Dan istiqomahlah kamu. Wa'lamu annahu lan yanju ahadun minkum bi'amalih. Istiqomahlah kamu. Kowe ajek terus. Ngantos kapan, Pak? Akhir hayat. Ketahuilah, ngertenono, sejatine ora ana sakwijining wong ya, sing selamat murni mergo amalane. Ya. Ora enek sakwijining wong sing selamat saka neraka, mlebu ning surga murni mergo amalane. Ya. Lah mergi napa, Pak? Lajeng para sahabat tanglet. Wala anta ya Rasulullah, napa nggih panjenengan ya Rasulullah? Qala
wala ana. Iya, saya juga demikian. Sebab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados nabi lan rasul mboten pilihanipun awake dhewe. Tapi pilihanipun Allah. Dipun angkat dados nabi niku Allah ingkang milih, dipun angkat dados rasul Allah ingkang milih. Mula julukanipun Al-Mustafa, gitu. Yang dipilih. Jadi sing ngangkat Muhammad jadi nabi rasul itu bukan masyarakat. Bukan orang Quraisy, bukan tokoh masyarakat, bukan. Tetapi itu pilihan Allah subhanahu wa ta'ala. Mula wadi ra kena meri. Nah? Wong Jawa ra kena meri. Duwe rasul dhewe. Gawe tuntunan dhewe. Wong Indonesia ra kena meri. Allah milih piyambak. Allah ingkang langkung mangertos, paling mangertos kondisi hamba-hambanipun. Siapa di antara hamba yang sekian banyak ini yang paling baik itu siapa? Ternyata dipilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orangnya orang Arab. Dari suku Quraisy. Gitu? Mula pun sahmeri. Kita nek menawi kepengin selamat kados panjenenganipun Kanjeng Nabi taat. Niki. Mboten sah nyanyi Kanjeng Nabi mboten perlu. Tidak perlu nyanyi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gawe ajaran dhewe, gawe aturan dhewe, gawe ibadah dhewe mboten perlu. Kita kantun ittiba. Mengke insyaallah ugi selamat nyusul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangsul dumateng ajeng. Semono go aku. Aku ya ora bakal selamat. Mergo amalanku illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin. Kejaba nek Allah bener-bener menehi anugerah, menehi rahmat, ngliputi rahmate marang aku. Lan Allah menehi karunia anugerah marang aku lagi iso selamat. Dados Bapak Ibu para jamaah ikhwan wal akhwat. Kanjeng Nabi piyambak niku mboten badhe selamat lan mboten saged selamat kejawi kanthi rahmatipun Allah. Ing antawisipun rahmatipun Allah, Allah ngangkat panjenenganipun Kanjeng Nabi dipun angkat dados rasul. Niku nikmat. Wa rafa'na laka dzikrak gitu. Ini surat napa? Al-Insyirah. Nikmat-nikmat ingkang Allah paringkan dumateng Kanjeng Nabi. Alam nasrah laka sadrak. Muhammad, temen ingsun Allah wis ndadekke dodomu ki lapang, atimu ki jembar. Jembar nampa Islam, jembar nampa wahyu, jembar nampa risalah. Ugi jembar nalikanipun nyampe akan risalah longgar. Ending, Mbak. Ing antawisipun napa? Wa wada'na anka wizrak. Lan temen ingsun Allah, wa wada'na anka. Kami turunkan darimu beban yang membebani kamu. Sing ganduli awakmu. Napa Pak? Wizraka, dosamu pun diguguri kali Allah. Sehingga tenang, longgar anggenipun Kanjeng Nabi nyampe ke risalah. Niki Pak. Alam nasrah laka sadrak. Wawadokna angka wizroka. Alladhi anqadha dhuhraka. Yang ganduli sing membebani punggungnya Kanjeng Nabi. Bapak Ibu, nek awake dhewe rumangsa nglakoni dosa. Ten mriki rasane kok enek sing ganduli nika. Nggih napa nggih? Niku nek wong krasa lho. Nek wong ora krasa niku nglakoni dosa ya biasa wae. Tapi nek tiyang atinipun kesehatan fitrahipun rumangsa dosa niku sadar abut niku. Ngeten. Niki. Alladzi anqadha dhuhraka. Terus warafa'na laka dzikraka. Kami angkat penyebutan namamu.
Maka disebut nama Allah, disebut nama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Niki. Kembali ke awal. Maka seseorang akan masuk surga. Seseorang selamat dari neraka karena rahmatnya Allah. Maka bersyukur para jamaah, wonten kesempatan dalu punika kita saged makempal wonten Masjid Dakwatul Ikhlas. Nikmat ingkang Allah paringaken dumateng kula panjenengan sami. Rahmatipun Allah kuwatah sanget. Nek kita hitung mboten saged kita hitung setunggal. Ngantos detik punika, wekdal punika, yuswa kita, umur kita dipun panjangaken Allah. Kenapa nggih? Yang dereng sedo to? Dereng. Ya. Pengen sedone kapan? Mboten ngertos, gitu. Nek pengen cepet napa lambat, Mbah? Pengen ndang cepet napa pengen mengke? Cek mengko. Rata-rata manungsa tabiate mengke men Mas. Sebab manungsa niku tabiatipun wedi mati. Jangankan kita, para sahabat itu takut mati. Gitu. Nanti ada kaitan dengan istiqomah itu nanti. Memang ketika kita masih sadar, masih hidup, orang itu takut mati. Sebab menapa? Mboten enten jaminan kagem kita punika sedanipun pripun. Matine piye? Mula kita ajre. Sebab naminipun sakaratul maut niku awrat, berat, sakit, Pak. Tapi menawi istiqomah mengke dipun bahas babakan kautamanipun. Niku dalilipun rumiyin. Dados mboten enten tiyang ingkang slamet kejawi kanthi rahmatipun Allah. Termasuk wonten mriki kula panjenengan sami dipun kempalaken wonten masjid punika dipun paring rahmat ingkang kathah. Rahmat sing sifate umum, urip, kuat, sehat, mangan, aman. Gitu Pak? Ngeten. Aman, sehat, mangan. Maupun dahar napa dereng? Pun. Wilayah mriki aman napa mboten? Secara umum, alhamdulillah aman. Jenengan sehat napa sakit? Sehat. Ten Jawi mriku kathah tiyang ingkang duwite akeh karung-karungan ning ora sehat. Mbak. Tiyang nek mboten sehat niku sing didahar napa, Pak? Banyu putih. Kan dahar opor mboten doyan. Alhamdulillah kula tesih doyan niki wau. Nah, matur suwun, Pak. Jazakumullah khairan masakane enak. Siap buka warung. Nggih. Mula wonten hadis rawahu al-Imam At-Tirmidzi Kanjeng Nabi paring pangandikan, "Man asbaha minkum aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi indahu kutu yaumi faka'annama hizat lahu dunya." Sing sapa wonge nemoni ana lingkungan keluarga lan lingkungan masyarakat iki aman, ning keluarga aman, ning masyarakat aman. Mu'afan fi jasadihi, badan wadakipun niku sehat wal afiat. Indahu kutu yaumi, ana dina iku jek enek sing dipangan. Aman, sehat, mangan. Telu niki, Pak. Kanjeng Nabi ngendikaken faka'annama hizat lahu dunya, seolah-olah dunia dikumpulkan untuknya. Pak, misalnya jenengan tukang becak, gitu, duitnya pas-pasan, tapi jenengan sehat, masih bisa makan, menjumpai aman, kerja nggak enak, itu lebih menyenangkan dibanding orang yang hartanya melimpah tapi engkri-engkrien, loro-loronen, duitnya karungan niku wau Pak, arep mangan iki ora wani, iki ora wani.
Nek mangan iki wedi nek ngene, wedi ngene. Jek nikmat jenengan sing kulino macul ning sawah. Gitu Pak. Hasilnya sak wontenipun dipun tampi konaa. Sehat, aman, jek iso mangan. Wah, Masya Allah. Dibanding ke duitnya triliunan. Tapi ini mau khawatir ketir-ketir wae. Pilih pundi Pak? Pilih sing pundi Pak? Nah, sehat to nggih, larang niku lho Pak. Mila tiyang sing dedipun triliunan sing lor-loron ngeten niku nyawang kok ya penak-penak mentoyo ngono kae. Duitnya jane sithik ternyata ya nyaman, tenang, anteng. Ya, tenan niku Pak. Ning kadang tianku sawang sinau Pak. Tapi nawi kita gatosen saestu Pak. Tigang nikmat punika dipun syukuri. Lo kesempatan termasuk wonten mriki nikmat sanesipun kita dipun bimbing tindak masjid. Mboten sedanten tiyang seneng tindak masjid. Dipun bimbing tindakaken salat, ngibadah kalebet kita tesih dipun kepanggihaken kalawan wulan Dzulhijjah. Niku nikmat. Lho kenapa Mas? Karena kita dipertemukan dengan 10 awal Dzulhijjah yang itu merupakan 10 hari yang paling agung selama 1 tahun. Ramadan kalah. Di siang harinya Ramadan keagungannya masih kalah dengan 10 awal Dzulhijjah. Sing ngendika sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadana tisrah Imam Ahmad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayyamin a'zamu indallah wala ahabbu ilaih al-amalu fihinna min hadil ayamil asri. Ora ono dina-dina suwene setahun sing luwih agung lan luwih ditresnani dening Allah dibandingke 10 dina iki ayamil asri, Pak. Hari-hari yang paling agung di sisi Allah 10 awal Dzulhijjah. Tetapi terkadang masyarakat kaum muslimin kurang perhatian. Sing digatekke Ramadan tok. Angger Ramadan semangatnya luar biasa. Niku nggih perlu. Sebab kenapa? Ramadan nggadahi keutamaan kang khusus. Anangnya sedasa awal Dzulhijjah ugi nggadahi keutamaan ingkang khusus. Amal-amal wonten sedasa awal Dzulhijjah dipun tikelaken dening Allah, dilipat gandakan oleh Allah, dan itu amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin panjenengan dalam grup-grup WA sudah menyebar itu. Pun toh? Mun diwaos toh? Lah nggih. Hadis rawi Imam Al-Bukhari, "Ma min ayamin al-amalu sholihu fihinna ahabbu ilallah min hadil ayamil asri." Tidak ada hari-hari yang ketika amal soleh dikerjakan di hari-hari itu yang lebih dicintai oleh Allah dibandingkan amal soleh yang dikerjakan di hari-hari 10 awal Dzulhijjah. Ning siyangipun. Ya. Tapi kalau malamnya tidak ada yang melebihi keutamaannya dibandingkan 10 akhir Ramadan. Itu malamnya. Tapi kalau siangnya tidak ada yang bisa melebihi keagungannya dibandingkan 10 awal Dzulhijjah. Maka kita bersyukur. Kita sebagai umat Islam dibimbing untuk mencintai amal-amal soleh. Kembali ke awal. Istiqomah. Itu dalil-dalil tentang istiqomah. Sekarang apa keutamaannya? Ya. Apa di antara keutamaan ketika orang itu bisa istiqomah? Sekarang saya mau tanya lagi. Sampai kapankah kita tuh istiqomah? Ngantos kapan Bapak Ibu? Ngantos sedo. Ngantos tilar dunyo. Ya. Istiqomah wonten salebetipun ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Istiqomah wonten sanginggilipun ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala Rasulipun. Niku ngantos akhir hayat.
nek rung mati ojo ninggalke sholat. Tapi nek wis mati silahkan tinggalkan sholat, ndak apa-apa. Gitu Pak. Terus toh? Nggih. Kalau belum mati jangan tinggalkan amal soleh. Sedekahnya dijaga. Sholatnya dijaga. Datang ke masjidnya dijaga terus rutinitas. Ya. Silaturahminya dijaga. Kebaikan-kebaikan yang biasa dilakukan dijaga. Sampai akhir hayat. Seperti yang Allah sebutkan dalam surat Al-Hijr. Ayat yang ke-99 Allah berfirman, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakinu. Beribadalah kamu kepada Allah. Sembahlah Allah sampai kedatangan al-yakin. Sampai kamu kedatangan al-yakinu. Al-yakinu maknanya al-mautu, kematian. Sampai kamu tuh meninggal dunia. Itu batasan akhir orang istiqomah. Sekarang apa keutamaannya? Di antara keutamaan orang yang istiqomah, ajek. Orang itu ketika menghadapi suatu kesulitan, dia akan tenang. Akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terlebih lagi kesulitan ketika menghadapi sakaratul maut. Ini yang paling kita ajeng-ajeng. Kados wonten surat ingkang kula waos surat Fusilat. Ayatipun 3 doso. Allah paring pangandikan innalladzina qalu Rabbunallahu tsumma istaqamu. Innalladzina qalu, orang yang di dunia wong sing nalikane ana ngalam donya ikrar ngucapke Rabbunallah, Tuhanku Allah. Tuhanmu siapa? Allah. Artinya apa? Sesembahanmu itu siapa? Allah. Ya. Kalau kamu ditanya, siapakah sesembahan kamu itu? Allah. Ya. Ketika di dunia dia ikrar, raditu billahi rabba. Aku ridho Allah sebagai sesembahanku. Terus istiqomah Pak. Mungkin nalikani pun tiang itu saged istiqomah. Jagi keimanan. Ngibadah pun dumateng Allah. Mungkin nalikani pun sakaratul maut. Ketika maut menjemput, Allah mengutus para malaikat. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Akan turun kepada mereka para malaikat. Badhe mandhap dumateng tiang-tiang niku para malaikat. Malaikat cacai pun kuatah sangat. Sing saged nyawang tiang ingkang badhe sakaratul maut. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Dan kami, ini malaikat, lebih dekat kepadanya. Orang yang mau meninggal dunia daripada kalian yang menjaga orang yang sakit. Di situ banyak malaikat. Ten mriku kathah malaikat ning sing saged nyawang tiyang ingkang badhe sakaratul maut. Pengen bukti, Pak? Pengen bukti? Silakan mati dulu. Terus mengke mang cerita. Nek pun sedo mang cerita. Saged mboten? Nggih mboten saged wis kebaca to. Tetapi kita yakin. Kenapa kita yakin? Allah yang mengatakan. Allah nggak mungkin dusta. Al-Quran nggak mungkin bohong. Mila tiyang yang istiqomah Allah ngendikaken tatanazzalu alaihimul malaikah. Bakal tumurun marang dheweke para malaikat sing akeh banget. Wonten hadis riwayat Imam Ahmad, Kanjeng Nabi ngendikaken nggih. Hatta yajlisu minhu madal basar.
malaikat ingkang mandhap kala wau sak panyawangan mripat niku malaikat tok ngrubung, Pak. Tapi menawi tiyang kang istiqomah kala wau malaikat dipun utus dening Allah mandhap. Nggih. Wonten hadis rawahu Imam Ahmad lan sanesipun kala wau panjang hadisipun, Pak. Kanjeng Nabi paring pangandikan innal abdal mu'mina. Niku nalikanipun Kanjeng Nabi nggih pas ndugeni utawi ngeteraken wonten kuburan. Enten sahabat ingkang sedo. Kanjeng Nabi merintahkan para sahabat ta'awwadu billah min adzabil qabri, ta'awwadu billahi min adzabil qabri, ta'awwadu billahi min adzabil qabri. Hei para sahabatku, kowe njaluka perlindungan marang Allah saka siksa kubur. Ngantos kaping 3. Lajeng Kanjeng Nabi ngendikaken innal abdal mu'mina idza kana fi inqita'in minad dunya wa iqbalin ilal akhirah nazala ilaihi malaikatun minas sama bidul wujuh ka'anna wujuhahum syamsu. Innal abdal mu'mina, sak temene hamba yang iman, yang mukmin, kawula sing mukmin. Nalikane arep ninggal dunia, idza kana fi inqita'in minad dunya, inqita' mau berpisah dengan dunia. Nggih. Mila mbah-mbah kita rumiyin mastani sedo tilar. Sebab napa, Mbah? Sebab napa, Pak? Sebab tiyang niku badhe nilaraken donya tumuju dumateng alam sanesipun. Nggih. Mila dipun wastani tilar donya. Meninggal dunia, artinya meninggalkan dunia. Lah kemana? Kanjeng Nabi ngendikaken wa iqbalin ilal akhirah, menuju akhirat. Dia dalam proses menuju akhirat. Kemana prosesnya? Singgah di alam kubur. Dan alam kubur beda dengan kuburan. Niki kuburannya pundi, Pak? Sebelah pundi niki? Ler niku. Ketinggal toh? Niku namine kubu. Nah alam kubur, alam gaib. Kados ingkang dipun kisahaken Allah wonten Al-Qur'an surat Yasin niku wau pangandikanipun rohipun Habib An-Najjar qala ya laita qaumi ya'lamun. Dia di alam kubur. Duh alangkah baiknya yo seandainya umatku do ngerti. Napa, Pak? Bima ghafarali rabbi. Ampunan yang Allah sediakan untukku. Pertama. Yang kedua, wa ja'alani minal mukramin. Aku dijadikan orang yang dimuliakan oleh Allah. Ini alam kubur, Pak. Ya. Orang yang masih hidup tidak akan bisa mendeteksi. Ya. Mula ten YouTube ngeten niku ngerekam alam kubur. Bohong. Ngapusi. Nggih. Alam kubur di video, gitu. Bohong. Ngapusi, Pak. Kenapa? Itu alam gaib kok. Coba kalau bisa. Nah pas bojone ngimpi. Direkam. Gitu. Di video. Sing diimpeke apa? Saged mboten, Pak? Niku sami. Panjenengan sare sak bantal, sak kasur, sak kemulan kali garwanipun ngimpine beda. Sing dirasane beda. Lan ngimpi niku mboten saged di video. Ndak bisa direkam dengan alat secanggih apapun. Ya. Sama dengan alam kubur. Walaupun kuburan satu komplek, jasadnya di situ, tetapi masing-masing orang yang dirasakan berbeda-beda arwahnya. Ya. Kembali ke awal. Maka orang yang beriman ketika mau sakaratul maut diutus malaikat. Dengan mengatakan Allah taqafu wa la tazanu. Kowe ora usah wedi, kowe ora usah sedih, Pak. Padahal sakderengipun ajrih mati. Ya. Ajrih mati.
Neng menawi sampun tiba titiwan cinipun Pak Gandaran niku tiyang soleh, tiyang iman. Raos ajrih dipun cabut dening Allah. Diganti raos seneng. Sebab menapa? Didugani malaikat ingkang sae Kanjeng Nabi ngendikaken bidul wujuh wajahipun petak. Ka'anna wujuhahum syamsu suminar kados suminaripun srengenge padang jinglang. Disawang niku nyenengke madangi mboten meden-medeni ning nyeneng-nyenengke kowe ra usah wedi. Maknanipun inggih punika alla takhafu ma qaddamtumuhu alal akhirah. Kowe ra usah wedi kalawan perkara sing bakal mbok adepi ning akhirat. Niki Pak. Wala tahzanu, kowe ra usah sedih. Ala ma khalaqtumuhu min amri dunya. Kowe ra usah sedih kalawan urusan donyamu min malin wa waladin wa ahlin wa dainin. Babakan harta, anak, bojo, ngantos utang, Pak. Niki. Diyem-yemi malaikat. Ini aja gampang ke utang loh Mas. Nggih, mesakne sing ditinggal. Gitu. Karena hutang itu juga berat. Ya. Apalagi kalau hutang niatnya nggak nyaur gitu. Wah berat lagi. Utang harus nyaur. Kadang itu tiang nek utang melas, nek nyaur malas. Utang melas, nyaur males. Ya, abot. Maka semangat ketika sudah komitmen hutang, semangat nyaur. Gitu. Kalau terpaksa kita hutang. Kembali ke awal. Sehingga orang itu dihilangkan rasa takutnya. Kemudian dinampakkan surga wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bergembiralah kalian. Bungao kowe kalau surga sing wis dicawisne Allah marang kowe. Bapak Ibu para jamaah, sakben tiyang mukmin wabil khusus syuhada. Gitu. Niku nalikanipun ngadepi sakaratul maut dipun ketinggalaken surga. Nalikanipun badhe dumugi ajalipun Pak, surga dipun ketinggalaken. Saengga punapa? Tiyang ingkang iman niku seneng. Mboten susah. Niki. Ini syaratnya apa? Iman istiqomah. Ya. Sak sampune mengkaten para jamaah. Mengke akhiripun tentunipun surga ingkang badhe dipun cawisaken dumateng piyambakipun. Kados wonten surat injih punika Al-Ahqaf. Ayatipun gangsal 11. Allah paring pangandikan innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu fala khaufun alaihim wala hum yazanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu. Orang mengatakan di dunia Rabbku Allah, sesembahanku Allah, terus istiqomah ajek nindakaken dawuhipun Allah. Fala khaufun alaihim walahum yazanun. Mereka tidak merasa takut dan sedih. Artinya rasa takutnya dihilangkan, sedihnya dihilangkan. Tidak sedih meninggalkan keluarga. Kenapa? Diganti pemandangan melihat surga. Kayak surga enten apa mawon, Pak? Midodari sing ayu-ayu. Saumpami, Pak. Jenengan diawe-awe saking surga. Mas, ndang mrene. Kayak ayu banget. Kira-kira pripun, Pak? Umpami lho nggih, umpami. Surga dipun ketinggalaken. Terus enten midodari sing ayune pol. Ning donya ora enak sing nandingi. Nggih. Kira-kira jenengan kintel apa mboten? Pra mungkin ra kindel. Gitu.
Ning dalan menek gambar wong ayu ngantek jemplung kali kok. Jemene midodari Mas, ndang cepet to mrene, umpamane lho niku. Pasti orang akan bersegera ingin mendapatkan dia, si dia akan ku kejar gitu. Nah, surga Pak. Ning enten barteripun surga niki. Enten ijolanipun Pak, sing ijol niki enten. Napa? Iman dan amal soleh. Bukan harta kita. Ya. Tetapi iman dan amal soleh. Bila Bapak Ibu para jamaah menawi tiyang menika ajrih. Wedi selak ketinggalan niku wau, cepet-cepet. Wonten ati Kanjeng Nabi ngendikaken man khofa adlaja. Sing sapa wong wedi selak ketinggalan, dia endang cepet-cepet. Pak, mriki tekan bandara pinten jam? Setengah jam. Misalnya pun jenengan lajeng tindak Jakarta. Pesawatipun maburipun jam 7. Ta jam 8 gitu. Jenengan keng mriki jam 7, kira-kira mepet mboten? Mepet. Ten mergi ketendang lampu merah. Ngurung ning cor-coran ning kono kuwi gitu. Waduh macet. Gitu. Padahal waktune mur sak jam. Mangkate mepet. Ketendang lampu merah, cor-coran. Masa panunggalanipun akhiripun ketinggalan pesawat. Tetapi nek bidalipun awal, mabure jam 8, budale jam 5. Wah, cek iso ngopi ten mriku gitu. Sik leye-leye maca-maca buku, buka HP. Tapi nek mepet, Saudara Abdurrahman pesawat mau terbang silakan masuk ruang tunggu, orangnya belum datang. Masih di jalan. Ketika kurang 5 menit dipanggil lagi, belum datang. Tinggal, masuk ngenteni wong siji. Nek ketinggalanipun pesawat rugine mboten sepinten no. Tapi nek ketinggalan ajal, Pak. Cobi. Mepet-mepet, tobatnya mepet. Alah, ngun arep mati ya Mas, tak tobat. Kapan? Kan jari ini Kanjeng Nabi, umat Kanjeng Nabi kan umurnya swidak antek 70 tahun. Aku umur swidak aku tak tobat. Ya nek umurnya tekan swidak tahun. Gitu? Lha wingi dikonco niku Mojokerto mriku. Niku tiyang niku sugih, tenan sugih, Pak. Duwe Indomaret 3. Manake cepake 1. Juragan beras terbesar tenan Mojokerto mriku. Rencana jeng damel pesantren kali kula dhisik. Ning dereng sida. Dereng dawuh kula WA, kula tak kabaripun pripun, Pak. Saya Ustaz, alhamdulillah. Ya. Walaupun belum jadi bikin pesantren, semoga tetap sambung ya Ustaz. Gitu. Gak lama ada kabar dihubungi sama teman. Pak ini meninggal dunia. Paket. Ternyata bondone ra digawa. Umure ra ngantek swidak. Tapi niatnya pun sae. Ternyata napa Pak? Cedanipun badminton. Gitu. Olahraga. Mungkin serangan jantung mbok menawi. Tapi insya Allah mugi-mugi husnul khotimah. Sebab niatipun sae. Niki para jamaah. Mila menawi umur sampun mepet-mepet nih khawatir. Wonten surat Fatir ayatipun 3:7 Allah paring pangandikan. Wa hum yastarikhuna fiha. Mereka berteriak di neraka, mereka menjerit di neraka. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Ya Allah ya Rabbi, sudilah Engkau mengeluarkan kami dari neraka ini ya Allah, pedih, perih, sakit. Kami ingin amal soleh. Nah niki Allah jawab pripun? Awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Bukankah kemarin aku telah memanjangkan umurmu? Sampai kapan? 60 tahun.
Sehingga orang yang bisa berpikir, dia bisa berpikir selama 60 tahun itu untuk apa? Waja'akumun nadhir, dan telah datang kepada kalian sing tukang ele-ele. Sinten niku? Di antara tafsirnya adalah as-saibu uwan. Uwan. Pun uwanen dereng, Pak. Uwan niku sing ngeleke awake dhewe. Nek awake dhewe wis uwanen, berarti pun tondo-tondo nyedaki tuwa. Mula uwan niku tir terus biok. Gitu. Kula mboten meden-medeni lho, Pak. Kula nggih pun uwanen kok. Para jamaah yang dihormati Allah, kautamane istiqomah. Niki wau. Nalikane pun tiyang beri sakaratul maut, insyaallah badhe manggi naminipun husnul khotimah. Ya. Dan di antara keutamaan istiqomah di dunia, dia mendapatkan barokah. Rezekinya barokah. Seperti yang tercantum dalam surat Al-Jin ayatnya 16. Wa allaw istaqamu 'ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa allaw istaqamu, saumpamane dhewe gelem istiqomah 'ala tariqah, ala tariqatil iman wal islam wa ta'ah. Saumpamane dhewe gelem istiqomah ana sak nduring ketaatan, keimanan, keislaman, la asqainahum ma'an ghadaqa, temen ingsun Allah bakal meni banyu sing kimplah-kimplah. Maknanipun injipun ausaknahu rizqan katsiran, kami akan memberikan rezeki yang banyak tapi berkah. Dibuka pintu berkah dari langit, dari bumi. Ya. Seperti juga tercantum dalam surat Al-A'raf ayat yang ke-96, walu anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Menawa penduduk desa iki, ahlal qura, penduduk negeri iki padha iman lan takwa marang Allah, temen ingsun Allah bakal buka barokah saka langit lan saka bumi. Niki istiqomah wonten sainggilipun ketaatan. Tapi sebaliknya penutup, karena dipatok kurang lebih 1 jam. Gitu. Penutup, kalau istiqomah di atas kemaksiatan bagaimana? Na'udzubillah min dzalik. Ketika orang istiqomah di atas kemaksiatan, juga dalilnya surat Al-Jin ayat 16. Karena ada 2 makna. Makna yang pertama, ketika seseorang istiqomah di atas ketaatan, keimanan, dia akan diberi rezeki yang barokah. Sebaliknya ketika seseorang istiqomah di atas kemaksiatan, wa alla wistaqamu ala tariqah, seandainya mereka istiqomah tetap acek ono sak nduring dalan kemaksiatan, kekufuran, Allah akan memberikan rezeki yang melimpah juga sama, cuma tidak barokah. Ini namanya istidrot. Seperti yang tercantum dalam surat Al-An'am ayat yang ke-44. Ya. Falamma nasu ma dzukkiru bih fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah fa idza hum mublisun. Falamma nasu ma dzukiru bih, tatkala mereka melalaikan, melupakan apa yang pernah diingatkan kepada mereka. Napa Pak? Dilekne kon takwa, dilekne kon iman, dilekne kon masalah iman marang akhirat. Wedi kali Allah ning dilalekke, ala opo kuwi? Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Fatahna alaihim abwaaba kulli syai', kami buka pintu-pintu kemakmuran. Ingsun buka pintu-pintu rizki. Ning istidrot
Panglulu diujo nyoh. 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 Hatta idza farihu bima utu. Sehingga nalikane nganti wis padha bungah, seneng lan sombong kalawan apa sing wis diwenehke Allah marang dheweke. Lho nyatane rasa iman-imanan barang. Lho nyatane dadak taat-taatan barang ngopo? Dadak nganggo agama barang iki ngopo? Nyatane nganggo agama nyatane sukses lho. Nganggo agama nyatane makmur lho. Rezeki lancar lho. Nggih. Allah sing paring rezeki, Pak. Ning niku namine panglulu utawa istidrot. Ya. Mangkane pun kados mekaten, Pak. Akhadnahum baghtatan. Ingsun bakal nyabut dipun paringi siksa azab musibah bencana kanthi ujug-ujug regedeg. Wes entek. Niku menawi istiqomah wonten sainggilipun kemaksiatan. Wonten segalipun hadis rawahu al-Imam Ahmad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'aitallaha yu'ti al-abda minad dunya ala ma'asihi ma yuhibbu. Nalikane awakmu nyawang sawijining kawula diwenehi dening Allah kenikmatan donya diujo apa sing dikarepne keturutan mimma yuhibbu sing disenengi keturutan niki keturutan tetapi ala ma'asihi di atas kemaksiatan fa innahu istidrajun. Ketahuilah ngertenono kuwi istidrat kuwi panglulu. Mila Bapak Ibu nggih niki pentingipun istiqomah wonten sainggilipun ketaatan sepindah wonten alam donya Allah badhe paring berkah dumateng kula panjenengan sami. Nomor kali langkung-langkung nalikanipun injih punika ngadepi sakaratul maut. Mengke wonten alam kubur pitakenanipun malaikat nanti dibangkitkan dari kubur. Nanti ketika di padang mahsyar, nanti ketika nyebrang sirat sampai masuk surga dibimbing oleh malaikat. Utusan Allah. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kamilah siapa? Malaikat. Kamilah orang-orang yang membimbing kalian. Ya. Menjaga kalian dengan izin Allah. Ya. Menolong kalian dengan izin Allah. Di mana? Di dunia. Karena kamu istiqomah. Malaikat membisik-bisikan yang baik. Ngajak ingkang sae. Jagi. Termasuk wonten akhirat. Ngantos sakaratul maut sing diutus malaikat ingkang sae-sae penampilanipun pemandanganipun wonten alam kubur dibimbing malaikat ketika bangkit dari kubur Pak didatangi malaikat supaya tidak takut sampai nanti di padang mahsyar sampai nyebrang sirat diiringi malaikat sampai masuk surga sampai Allah bersumpah wasabiqati sabqa. Surat napa? An-Nazi'at. Ya. Wan-nazi'ati gharqa, wan-nashitati nashta, was-sabihati sabha, fas-sabiqati sabqa. Napa niki? Al-malaikah tasbiku bi arwahil mu'minin ilal jannah. Para malaikat yang mendahului arwahnya orang mukmin mengiringi masuk ke dalam surga. Niki Pak. Sampai niki nanti masuk surga Pak. Malaikat ikut masuk ke dalam surga untuk muluk salam. Salamun alaikum bima sabartum. Ya. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Surat napa? Ar-Ra'd. Ayat yang ke-22 sampai 24. Malaikat ikut masuk ke dalam surga hanya mengucapkan salam, keselamatan atas kalian. Kenapa? Selamat dari siksa neraka. Selamat masuk ke dalam surga. Kenapa? Bima sobartum. Karena kesabaran kalian, istiqomah kalian, istiqomah di atas ketaatan, istiqomah meninggalkan kemaksiatan, istiqomah dan sabar menerima ujian.
Jenengan nindakaken ketaatan diuji dengan kecapean. Keselimas sholat terus jengkang-jengking, sabar. Sikilku keselimas nang masjid, sabar, istiqomah. Kesel jenengan dipun gantos dene Allah ganjaran kang ageng. Ya? Jangan khawatir. Capek Anda ngaji duduk nyelenuk, gegerik pegel, bokongnya panas, mripate menteleng, gitu. Kesabaran Anda dibalas pahala yang besar. Allah tidak akan menyanyiakan amalan walaupun sedikit, apalagi banyak. Bapak Ibu para jamaah, makaten segede tausiah. Bapak kan istiqomah. Mugi-mugi bermanfaat dumateng sepindah kula pribadi lan dumateng para jamaah sami. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ndadosaken kita kalebet golonganipun tiang-tiang yang istiqomah wonten sak nginggilipun kesainan. Ingkang paling baken paling kita ajeng-ajeng inggih punika mugi-mugi titik akhir hayat kula sami dipun tutup dening Allah wonten sak lebetipun husnul khotimah. Lan mugi-mugi kula sami kalebet golonganipun ahlul jannah. Amin ya rabbal alamin. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Waktu menunjukkan 7:30 lebih. Apakah ada pertanyaan? Tidak usah. Cekap. Karena panitia mengendaki cukup, maka alhamdulillah saya senang sekali. Nggih. Mugi-mugi saged pinanggih wonten wekdal sanes ingkang langkung sae lan mugi-mugi sepindah malih kula panjenengan sami dipun kempalaken dening Allah wonten ngalam donya, wonten sak lebetipun keimanan lan mugi-mugi benjing dipun kempalaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.